Alhamdulillah pas luwe ngwadai piringe rapatek ketok. Alhamdulillah. Oleh-olehmu yang akan temu wareg kuwi. Ora niat nulungi. Jadi sampean lek diparingi apa ae karo liya niate nulungi. Lah nulungi piye? Iki tak manfaatne perlune sing paring ben oleh ganjaran dokter. Ki lho nulungi. Termasuk oleh bedu ya. Alhamdulillah pas luwe lek wadai piringe ra ketok. Lah iki. Luwe-luwe maidu. Waduh lah. Beh, delok sogihe kaya ngono. Alah. Telung sendok wah, rada diselilit cukup. Kaya ngono kuwi. Guneme ati kuwi. Kabeh umpamane guneman ngono. Enek sing dilahirne, enek sing ora. Sing macak perwira ya ora dilahirne, sing wong udal-udul ya cebang-cebung padha. Sing macak perwira karo ora mang. Jane kabeh ya gembreneng. Lho. Petunge mung lho piye? Undangane mung lho kon nyang apa? Upama sesuai karo undangan tahlilan ya pun cekap saged kundur samenika. Lho sapi ya? Wis ora salah sing ngundang. Lho sampean dilomani malah maidu. Kira-kira piye ya? Ora ning akad ora ning piye? Dimbui kok. Malah maidu piye iki? Ki lho bahayane niki. Riya ya. Nomor 4 riya ing dalem ngamal. Riya ing dalem ngamal kaya riyane wong kang salat, kaya dawakne wacan-wacane nalika nang kumpulan. Luwe dadi imam biasane sepi mergo ning tamu akeh makmume bek le salat hati-hati maca alon-alon maca surat ya surat sing dawa rukun sujute sapi turuti diguyu karo Gusti Allah. Nyapa salatmu kok beda karo biasane? Cara ditekani ngono piye? Jawabe dan diarani kusuk. Jadi orang yang lillahi ta'ala nek kono.
Mongko mau salat liyane Gusti Allah ora ketok. Arep sing ya tegese dak digape arep piye. Wong salat ki kan madhep nang Gusti Allah. Dadi hubungane karo Gusti Allah tok. Liyane ora kepok singgol. Liyane ora kepok singgol. Wong salat ya didawakne, rukuke suwi, sujude suwi, barang-barang suwi. Semono uga sedekah. Sedekah ki api. Nanging bisa sedekah kuwi dadi riya. Kok dadi riya piye? Merga tamune iki ya bangsa wong kental-kental disuguh jajan sing enak-enak ora ketang utang. Iki mergo isin malah nganti ora iso nyuguh. Ati kaya ngene. Ati kaya. Iki serale apa-apa. Awake dhewe lho belajar apa enenge, apa kekuatane bisa apa. Orang larang mau golek utangan. Tapi aja nganti ngliwati wates. Ya padonge telat, padonge ra duwe duit, golek utangan. Arep ngecopetan. Gulane entek, duwite ya pas entek. Golek utangan ning toko. Gula setengah kilo per sekilo. Orang larang Gusti Allah. Orang larang. Sing dilarang kuwi ngluwihi kekuatan mung krana isin ngurdakne awake dhewe. Iki sing dilarang kuwi. Lah sampean mesti ngerti ukuran awak sampean dhewe. Aku ngene iki etok-etok. Aku ngene iki ngluwati wates kekuatan. Iki sing ero kan sing lakoni. Mulane aja nganti ngapusi Gusti Allah. Diguyu karo Gusti Allah. Lah nganti ngapusi. Abote karo